Wilujeng dalu Mas Petruk, Mas Bareng, Mas Bagong. Wilujeng dalu Mas Mondol. Wilujeng dalu Mas Petruk, Mas Bareng, Mas Bagong. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika wah hebat luar biasa. Banyak regeng masyarakat Ngawi dalu punika tumplek-blek wonten ing alun-alun. Sore wau panitia bingung Mas. Sebabnya perkara mundhuk ulek-ulek niku panitia bingung. Untung kok enten kula. Lho. Langsung panitia kula telepon, Mas, sampean siapne uyah kula ngoten. Uyah. Masa itu uyah tok. Terus nenten nggih tempe tahu sak lontone. Terus gua apa? Yo luwe Mas. Tak kira nek arep nerang udan ya Pak. Nerang udan nek pas posisi luwe yo konsentrasi kan gak iso. Kowe kan dong eling-eling gone pelok lho. Pripun? Pelok dadi macet gene gak bisa. Nggih niku leres. Takut golek udah golek tenan. Niki asline perkara meriah malam hari ini ki mboten napa-napa. Sebabnya Suasana bisa seterang malam hari ini. Iki mergo dalu punika wonten dagelan sing rupanipun kaya cok bakal menika. Kaya cok bakal ya. Lah kowe iki Cok bakal ki ndoke siji kok. lah ndokmu. Loro. Ngaturaken nuwun sewu Mas. Nggih. Ulan ingkang becik, ulan ingkang sae, kula ngaturaken minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir batin. Tamanipun sedaya para warga masyarakat Ngawi, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, jajaran Bapak OPJ sedayanipun, Pak Camat, Pak Lurah lan sedayanipun mesti kathah lepat mugi lebur wonten ing dinten riyadin punika. Amin. Oh, Mas Pelok katur apa? Ngaturke apa Mas Pelok? Sekanten ugi kula Mas Petruk, Mas Bareng, Mas Bagong. Derek pebingan ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Derek alal bialal kalian Bapak Bupati saha staf-stafipun ugi warga Ngawi sedaya. Nggih. Ayo monggo katur apa? Kowe ngatur dhewe apa diaturne? Yo ngatur dhewe diatur niku. Kok menawa terus ana sing makili kok ape gak iso omong. Lah kok makili kok piye? Ora omong dhewe. Mikir jojo gak tegak cuwil ki lho. Nggih. Kula tak kandha. Nggih. Nggih, kula sak kandha ngaturaken padha ing tatang iki. Ora apa to? Kok padha karo cacah, lha kowe iki iso mrethek ngono lho, duwe pikiran dhewe ngono lho. Kowe iki ngucapne apa ngono kok iso kaya kalek minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin sepinten agene ngono kae lho. Kuwi ora iki duwe inisiatif dhewe. Aja kok tiru kancane. Kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin sepinten agenge badan kula. Sepinten sepinten agene kaluputan kula kok agene badan kula lho. Iru balik iki. Sepinten agene kaluputan kula nyuwun pangapunten ing dinten riyaya menika. Amin. Nggih. Wis ta. Wis aku ati ngapalin kok kok wicok aku ngono. Lho karepku ki ya mbok yo tambahi sithik omonge supaya masyarakat Ngawi ben piye ngono kok. Ya ben ngono ae. Karepku lah Bupati Ngawi iki ben maju lho dikapane. Disuruh. Kok disuruh? Ben
Ngene. Mas mondor. Jalur iki nggih dirawungi Pak Oni, dirawungi Pak Anto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati iki aja misi-misi dhewe iki wong ngambil. Mbok yo kowe iki iso ngekeki nggon Pak Oni lho. Nggon sing sakmono berani masa isih buka kumpul lalu-lalu ini. Ini lho Mas Mondor maksudnya. Kok aku tau ngene dompetku ilang. Dompet ilang. Maksudnya awakmu ning kene piye carane nglenggahno para tamu iki piye lah ngono. Apa benda sapa kae lungguh dhewe. Angel lho Mas Mondor. Masyarakate ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Kami iki ben maju dikapake, disuprut. Angel ngomong karo mondor ki angel. Angel lho, angel. Angel ora pati garap. Tekan kuwi. Iso suwe-suwe kok Ngene lho, panggung ki ben ketok piye yo ben ketok muruk piye. Oh, dijoki ben aku diobok. Muruk ngene. tegese urip ki suasanane ben ketok gayeng, ben ketok gundhek, ben ketok rame. Ngono lho. Lah awake nuwun sewu nggih Mas, renten nggih. Cara panjenengan kula Mas Mondor nek ibarate cara seniman kan isih junior. Nah, Nek nuwun sewu ya ngomongke bab halal bihalal utawa bab umatan ya nyuwun pangapunten enek sing luwih ana sing luwih senior tapi tesih tengadap iki Bang. Oh, nggih, mari kuwi kira. Telepon. Saya. Telepon kon apa? Telepon mau nanggap-nanggap mbok menawa. Wah. Mesine yo beto-beto Surabaya, Pak. Nggih, nggih. Iki tahu saking Surabaya. Karo Ibu Gubernur, karo Pak Gubernur. Iki halal bihalal Mas Joko. Iki satu halal bihalal. Iki tradisi sing anane ya ning Indonesia, sing anane ning Nuswantara, ora ana ning negara liya. Iya. Tradisi halal bihalal ini asli produk dari Kiai Nusantara dari Indonesia, Mas Joko. Termasuk mungkin ya. Nah, mungkin lanipun kedah dipun uri-uri kudu dilestareke, paling ora awake dhewe kudu bisa nyengkuyung supaya bagaimana halal bihalal ini tetap anak putu iso mengenal. Ngono. Ya ngono to. Ya, jadi tradisi iki ora iso ilang ning Indonesia Malaysia ya ora ono, cara ngono ora ono. Nah, Lah iki malah iso-iso negara liya-liya itu malah di Indonesia iso. saged mawon iki. Akhirnya kono melu kene mergo apa? Iki budaya kuwi angen-angen sing babar kaendahan tumuju nang kerukunan. Ya toh? Tapi iso ditiru negara liya kok saged. Wong Indonesia menika sugih ngenipun budaya kok Mas. Wong tembung endahe mawon rum kuncarane bangsa dumunung ana luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan, kehebatan sebuah bangsa bisa dilihat dari budayanya. Bener. Indonesia itu sugih nggone budaya mulai saka Aceh nganti Papua, saka Sabang Merauke, Pulau Myanmar sampai Pulau Rote, iki sugih nggone budaya. Ning sakala mangsane enten sing wong nggone dhewe iki sok lali teng budayane dhewe. Sakala mangsane wonten wong karo budayane dhewe ora ngerti. Wayang ora ngerti. Budaya krawitan ora ngerti. Malah wong maca praja niku mangke sing seneng. Dhewe iku karo masa bodoh ya, Rek. Iya. Nah itu berarti tugasnya panjenengan lan kula bagaimana menyampaikan kepada anak cucu generasi muda supaya tresno wonten ing budaya. Nggih. Nah. Nyatane Mas Mondor niku sakniki wis dadi guru pengrawit. Lah pripun Masa ya? lomba kerawitan? Jari, Lomba kerawitan nang pendopo Heeh. Kompet Lho, nomor 3 Mas. Nomor 3. pesertane piro pesertane? Pesertane 3. Wah, Lah iya Wah. Tapi kan melu apa melu adil. wong melu muri-muri budaya. Nah, Nek perkara murid-murid iku jane tugase kabeh. nggih. Nggih, pemerintah yo migatekke, senimane yo kudu kreatif, masyarakate mendukung. Nah, Dadi pemerintah gatekke, nek senimane wong ora iso kreatif wong meneng bae ya gunane apa? Ora ngoten. Lah senimane kreatif pemerintah yo memperhatikan tenan, nek masyarakat ora mendukung ki ora iso berkembang. wes ngono ya, Bro. gayung bersambung Nah. antara pemerintah dan seniman Ya. harus bisa jadi satu memajukan seni dan budaya. Nggih. Bahasane simbiosis mutualisme ngono kae gitu. Piye Mas Biro? Oh, macam nek perkawis tradisi budaya iki wonten sing luwih pono,
luwih paham luwih babagan budaya. Sapa? Ya Bapak HM Haji Muhammad Sabirun. Oh, Haji Muhammad Sakidul. Haji Muhammad Sarimi. Haji Muhammad Sakirun. bener. Diaturi enggak? Oh ya, Apa? lo diaturi tidak berisi apa? Ada pengalaman dong. Nggih, Pak. Tapi belum jadi. Lah ini kalau rakyat. Nggih, sami-sami kan. Sakit aku. Kaya bisa Kembang pari apa, Pak? wohe tandur wong sak ngawi panjang umur. Amin. Kembang pari diwadahi tapak Apa, Pak? masoni ridho barokah. Amin. Neng Surabaya Nggih. tuku cengkeh Apa? Mas Antok duwe akeh. Tuku klopo Nggih. dicampur manggis Artinya yuda saya laris. amin. Tuku rokok Nggih. wadahi campuri cengkeh Napa, Pak? pelok rezekine akeh. Amin. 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 Ya alhamdulillah. Wong niku kudu bersyukur Pak. Situasi kondisi apapun. Aku lho. Bareng lho. Kowe nyapi wae bareng, angkine wae bareng gak aku. Sapa? Aku Sing apa? Dewi. Maksudmu ki lho piye? Ya, tiketnya paling aku no. Pelok yo diwehi paling angel. Gol ki akeh. Ya upamane nggih jeneng dodol diwadahi tampah, muga-muga kondol husnul khotimah. Amin. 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 Ya Mas Bro. Padha ae gak mati sampeanmu. Sabar. Jenang dobel. Dodol. Dodol. Kok tak dobel lho. Rupane Pripun? ketemu kanca nek gak rokokan. Alah, kecut. Iya. Aku nek ngomong, ya nuwun sewu Mas dalam. Nggih, waduh. Wangen kamu karo alun-alun ngawi. Jamu ya lagi. Suwi lah tanda. Aku lagi eruh iki nek yuda ya gak lucu, Pondo ya gak lucu, Kirun gak lucu. Dek taun ngarepe garing Pacitan. Lucu. Lucu. Gak. Kok nyantoi karepe piye? Gila cedak akeh ngimpor ke Pacitan. Rokok moro-moro takok. Wedang ngawi kadang lepek diselek ning lepek Betul. cangkir dicencang ana pikir Leres. kopi kumpak ing pikir Cocok. gelas Nek tugel gak kena bilas. nah Nek jelas
jejeli gelas. Ora ndang kok kuat. Yang kayak dibuka lo, dibuka Ora ngono modele kok umpan. Seger kene ikan salidri berarti ya ta. Nggih. Elok kene. Nggih. Ngomong-ngomongan kene ra ya ta. Nggih. Ku aku cek rong adah iki. Wah, karo panitia. Pirang-pirang slok. Lah dalan balang rokok. Makan ngawai dhewe nek wong murid iki rukun karo kanca kita. Sebab cerak agame rukun agame Sarosa menjaga kesatuan dan persatuan. Ngakep. Ye. Ya, rokok ki ngono lah apa-apa. Guyok rukun aja padha royokan. menjaga persatuan Dan kesatuan. Ngakep betul. Sedekah piye? Rokok ki nek kaya panitia sak sapa meneh Kabupaten Ngawi sak kanggo sapa ae. betul Dalan-dalan wis halus. Masalah iki ya sembarang. Bisa dibalik. Lah aku pengen roh raimu ngono. Apa tangkem malah. Diken ngono kan. Sing diteni iki lah iki putih wedok. Lah jejer ayo aku ya lagi alhamdulillah nyekar kaya nyekar ning kuburan. Kaya ngerjek dalan raine kaya maisan. ngawur kayak di maisan iki ngono pijit iki yo ngawur kok apa Pijit iki ngono tahu bulan. Padok men Dicopot bulan. Banyak sing cedak-cedak. Goblok lho. Banyak aku ki cukup maisan aku sinae muni Banyak mboten Boten. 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 Ajabe. ajae ajae sinae ajae Betok asale ana telo. Das kurempok dinggo bayaran piro. Mikirnya kurang ajar, sing jatuh metak kemari. Model iki abangmu kaya ngono dikatani nganggo botol. kamu Lho, ra tau omongi ta, Nduk. Iki anakku kabeh. Wong biyen iki urung ana sampo. Nggih. Kuwi nek kramas kanggo merang dibong. Nggih. Nah, nek sikatan kuwi urung enek order urung apa, sok-sok areng. Nah, terus kanggo botol dilembute nggo botol untune. Nah. Lah tonggo kuwi tak rong truk. Digo sikatan. Wah, wong banyak iki kok kurang reani tapi lho botol rek. Bayangno, bayangno. kurang iki kan nyawang sirahe mondol model piye kan barang iki kok genah piye piye Apa-apa. oh Iya. Oh, hati-hati kok ngene. putih Sebenarnya Apa ini? Kurang jangan. Kurang jangan. Malah kaya situ. Mulane to, nek banyol iki, layake sing kene iki dipacai, sing mburi iki ya dipacai. malah iki raimu sampai sing iki madu bareng iki kok enggak Jangan. Cangkeme loro. siji
Lah sitoke lha iki apa? Maca Nggih, sugeng dalu. Nggih, Bapak Dalang, sugeng dalu. Nggih, Mbak. Nggih, jenengan paling asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, ada pitopangan kula niken, Pak. Seneng kok gak bali lagi Mas. Oh ngelak. Cangkem iki. jari ngelak ngono. Bapak Klenteng. Nggih. Bener. Lah niki Bapak sinten, Pak? Dityo. Napa? Radityo. Raditya. Nggih, derek pitepangan kula niken salintri nggih Bapak. Nggih. Kula derek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi kula tasih belajar nginden, menawi kula enten klentuk-klentune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun ditulungi nggih Bapak. Mas Raditya nggih. Pangestunipun Bapak Klenteng. Ya. Kuwi mboten kepanggih jeneng. Apa to? Tahu kepada tahu? Tahu kan? Bali. Tahu tak terus? Bola Bali kenal. Iki nyapa? Iki nyapa? Tak ini juga ngomong gue enak. Ini tas sawang ae. Keri dhewe kok ngomong kok. Lah nyapa nyapa. Wong niken yo omongan karo dalang kowe golek ada udah. Nyela-nyela lho iki. Ora kok nyela-nyela wong kenalan iki biasa iki enak. Yo kok nganggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune yo aja mundur wong aku iki. Lah piye nek kenalan? Yo kudune maju kok. Contoh. Pun Mbak Dalang. Kapanpun tak sami sae lah. Buku ini tambah laris. Dalane karo gak dikendang pamane. Contohane piye? Mbak Ike. Pripun kabar? Taksihan. Niken iki meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir kosong mikir kan? rumah sakit Widodo rak tidak. Ayo mondol kok gejala stroke. Rumah samu senang, Mbak Niken mbok ngono rumah samu senang. Mendek atau mendek ibarat ndase. Berarti lo ngerti lo dong. Niken iki kalau mundur inget iki kalau poset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu mobil jajan. Tapi kok Mas itu ibaratnya kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah ya itu kan. Niki lho. Pak Bro, niki termasuk Dimas Diamput. Oh, orang diamput. Diamput. Ora lek ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Nah. Kudune saling memaafkan. Saling Ucapan jagen-jagen ngapa kok gambling. Ucapan jagen-jagen tinggal kalah-kalahan. Aku tilongi. Tak itu nilainya. Orang kok yo nangis, kene melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe yo. Lah nangis sinten? Pak Gambel pas satu dino. Ayo, nyanyi ya. Tembang. Ini apa? Tembang. Ini sini lagu-lagu. Wah. Oke. Wah, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane. Lho, lah nek di antara wong papat iki sing gak kenal. Aku wis tuwek rasa. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Golek kaya ngene iki, golek kaya ngene iki, kiri era tunggal. Aman. Aku biyen ya tau wae, Mbah. Piye? Duwe pacar sing koyo ngene iki. Terus? Tiba yo jek manggah nglarani ae yo. Nglarani ati. Heeh. Pacar pertama iki loro. Suwe-suwe terus gak. Udah sih karo cah SMP kok omongane mendhuwur. Bawa sekolah kena. Ada bikin. Ayo bisa. Oh, belok barang. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak maneh iki sampean ki
wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah entok-entok. Tenanan wae. Tenanan apa wani ngragati aku? Omahe ra duwe. Ojo nyek saiki. Napa, Mbah? Iki sugih Kok iso? alas mantingan sampai dulu Banjarjo. dituku sok Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondok. Ora ngerti. Omahmu lho cagake piro? Cagake 12 bah iki. Apa? Jangan ya, pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat nang tengah to, sing 8 nyongkok rombo ngoten. kate pendopan arep ambruk. Kayak omah ramah tamah. Anak gawe anak angin kolor itu. Anak Sopan omahe. Mai sopan. Kamar mandi kok kan omah kira ke pondok enek. Nyanyi bakal wong akeh. Yayi gawe Wong akeh iki lho. Kakak aku yo ora trimo karo kate-kate. Iki wis salah ganteng kok. Kan maksudnya ojo temen-temen kuwi mung sak sore ning jero kopi. Apa tujuane? Mentret. Bar mangan supil. Sing wedok ora masak tur mentret. Nyanyi bakal kakang ya. Injek kacang, Mas. Yo kacang atom. wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semalah, sing semalah. Bengok mana netral. Dan pilih bisa diandani. Nah, lho, wong mbok sing Jawa ora iso. Nyanyi bakal kakang ya. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus Dek mengko itu blakone cek mengko ngalor. Lah kok malah kang lahap iki lho. Puter-puter lho. Menak. Aku, Mas. Yo, jaluk aku yo. Alah. Jadi. Gak ngono. Alamat iki sing ngomong meneh niku. Sapa? Lombok kanca kowe. Nah. Nah, sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo mbok dasmu. Lah komorate karo sapa? Alah, kowe iki dagelan undang ayo kalah karo kene. Lah kok saged? Dek nyenane nyalonke DPR. Banner dipasang sak mboyo. Oh, alasane prapatan iki. Nyanyi. Injek, Kang Mas. Tresnaku marang siramu. Kang Mas nek ngomong madhep mriko malah nggih adape ambil ndak enak. Ngengkel lho, kemarin kowe ndek sune tak omongi ngengkel kono aja nggawa campur sing iki lho. Kae. Nggawa campur sitoke iki lho. Takon sitoke rong bareng. Ketinggalan Kang Mas niki bensin kalau pun sudah jadi. Ono ki lek ceblok Mbak ya. Ono. Ngomong lho, ben aku ki cepak. Aku iki sedelo ae ngono. Ngono iki aku ora gelem malah ngene. Lah kiri. Akhirnya aku yo keri. Nyanyi.
tunggane liyane kok. Nek apa itu? Pak Bupati kula pun lunas dan langsung. Ya, Kok abahe wis lunas, Niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ora jelas kowe kok iso Kene wis, tapi tidak BRI langsung disetorne. Ngono rumah. Nah, nyanyi. kene lagi. Bandune karo Tatsumi. Tresnaku marang siramu. Tak rewangi-rewangi rantas malang-malang putung. Petaing dodo utaing ngira sedhuwuk bau senyari bae. Kok iso seduluk bangkok iki ya, Iso seduluk bangkok. Sadumok Bangkok. batuk. Ayo piye bakuke? kaya nek bakuke. Rumangsamu nek bau impor kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Lodan. Leres. Jojo. Nek sing diarani kuncung titah lanang, cilik nang kene ana kuncune bau ki tak cilik sing kuciran loro. Saking asosiasine wong-wong. Ya wong-wong. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo nolok tuwaku. Kok Lah piye lah bawe tak kei kucuk lho, Bang. Ya entuk. Ora oleh. Kene lagi. jane dikelabang. Opo pisan kena Muni. Bisa muni ta? Iya, muni. Piye ta le? Kalau kudu piye? Opo pisan kena malah gak ketok serem. Kene lagi. Wah, aku ndak enak. Ikut juga, ikut banyak. Kemu. Kecilan. Nah itu kaya melo. Lupa pisan kena pisan. Berarti kan sampean gandeng saka kono jajan datalan gandeng saka kono. Lah aku wong ora jajan. Oke. Mbak Niken, berarti teng pundi? Tadi gua telek, Mas. Senang nek punya rumah. Telek lu begini dikeruk. Apa sing aku bojoku? Sing aku ni bojoku sapa? Ekok. Nanti aku ndek bojo sampean kok ora anakku gendruwo. Yai, ora pareng koyo ngono. Ana ing sak jroning Taman Makam Pahlawan kene sini. Sutaman Pahlawan Keputren. Maka pahlawan mendembok kuwi. Taman Pahlawan sudah sama Kaputren. Ya. Yen gampang luwe gampang. Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri. Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Tunggal SMA pinter nyindet, Mbak. Alhamdulillah. Anake mondok sing wedok, Mbak. Kelas semester meteng. Macang, Sing meteng. ngawur. Lah ya apa? Wis lairne kok. Wis Aku bakalan ki suwi lho karo lahirnya ya wujud bayi dan Kaya mau wujude ketek. bojone mandel ki lain-lain anak iki pas meteng songo. usum tikus kan? Ora meteng songo. Berarti nang kuping, nang gas, nang cecek, nang perendul. Dadi mateng kaya ngombe tumor. Di perendul. Yen angin
Kara ngerti nenek kowe. Iso wayang kulit regene disaiki. Ada kan bayaran iki. Masa kok saiki ora disaiki iki apa busuk ora disaiki. Angel hati-hati untungnya pasangan lho. Kok kok jare kok Iki untuk palsu lho Mbak iki. Untuk palsu. Asline sakmene. ya Ngawur malah sak mono lho. oh enak ros meter. Jalinan to jalinan kan. Jajane jare to nek Jalinan kene lho. Ore bagus Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ada sing kurang ayo. Dongeng, Bro. Benate mulai benate foto karo Mika. Iki bagi kok mesti ngombe obat. Napa maksane? Mencret, sumpah. Kakek mangan sumpil. Tapi kalau dia wae tangan. Oh layak bokonge kandel. Pepesan to iki. Kamu. Yo. Bagi saya kowe. Nek garingan lepek dhewe. Tan kena ati numbas harta efekku iki suarane apik jugete apik ayu Nemen. pakai komplit pakai komplit lho dikene Suarane apik, pasuryane apik, kulitan kuning, joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lah, dine mondol iku. Pripun niku? Lah niku nyapa? Bisu. Bisu ae bisian kowe. Modal iki omong jelas aku ora kok bisi. Masih goblok ya gede kae untuk ngomong bisu. Wis ijo. Panjang ngono bangga ditekok iki aku. Ya udah Jangan ngomong iki. Jenang kula mawon Oke, ini kok ibot Anu mawon dicampur mawon. Oke. Thank you.
Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo, para dalang, Pak Niken, kupatan, ngiras pantes, halal bihalal.